Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah awak dhewe masih diberi nikmat saged ngaji bareng-bareng, mugi-mugi istiqomah, manfaat, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu wa qala wa min ayatihi. Wa qala lan dawuh sapa Allah. Dawuh ngene, wa min ayatihi an khalaqa. Ing lafat wa min ayatihi an khalaqa iki makul kaul. Wa min ayati lan iku tetep setengah saking pira-pira ayate Allah. Ayate pi an khalaqa utawi yen to gawe sapa Allah laku maring sira kabeh. Gawe min anfusikum saking pira-pira awak dhewe sira kabeh. Lah sing digawe apa azwajan ing pira-pira bojo wadon. Lah supaya apa kok Allah menciptakan azwaj? Litaskunu, supaya anteng tentrem sapa sira kabeh ilaiha maring azwaj. Lah nek wis ngono wa ja'ala lan dadosake ndadekake sapa Allah dadosake bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Lah sing didadekno apa? Mawaddatan ing cinta. Lah ora mung mawaddah tok, warahmatan lan welas asih, al ayat. Jadi dari firman Allah iki, Allah dawuh dalam kitab Quran, wa min ayatihi, di antara ayat-ayat Allah iku an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Allah menciptakan dari awak dhewe iki mau azwajan, istri-istri, litaskunu, supaya nantinya kita sebagai laki-laki iku bisa tentram, anteng ilaiha maring azwaj. Jadi ngeten, Allah menciptakan manusia iki berpasang-pasangan. Jadi laki-laki diciptakan, perempuan diciptakan, iku nantinya litaskunu ilaiha, supaya nantinya laki-laki iki bisa tentram, bisa tenang ilaiha maring istri-istrinya iki mau. Jadi dari ayat iki ternyata Allah menciptakan laki-laki iki punya pasangan perempuan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, dan Allah menciptakan laki-laki dan perempuan iku ternyata ada rasa mawaddah, cinta, dan welas asih, rahmah. Mulane ketika nantinya laki-laki dan perempuan iki sudah ada rasa cinta dan rahmah, welas asih, lah nantinya terjadi timbul yang namanya nikah. Jadi nikah iku umume yang namanya nikah iku terjadi mawaddah, cinta, dan rahmah, welas asih. Nek misalkan nikah iku kok tidak terjadi cinta ataupun rahmah, lah iku perlu dipertanyakan. Mulane tujuan nikah iku sendiri iku bagaimana? Sebelum nikah iki kita kudu ngerti tujuan kita nikah bagaimana, terus nikah iki apakah didasari rasa cinta, welas asih, rahmah, atau di situ ada paksaan dari orang tua ataupun masyarakat ataupun orang lain. Nah, iki perlu kita pertanyakan pada diri kita sendiri. Nah, dan Allah juga berfirman dalam Quran, wa qala lan dawuh sapa Allah, wa ankihu lan nikah sapa sira kabeh al ayama ing pira-pira wadon ijen, single nek cara saiki, minkum saking sira kabeh. Lah nek wis ngono wasolihina lan pira-pira wong soleh. Bayane min ibadikum saking pira-pira kawula sira kabeh. Wa imaikum lan pira-pira budak wadon. Nah, lah nek wis nikah ngono iyakunu lamun ana sapa sira kabeh ana iku khabare kana fuqara iku fakir-fakir kabeh. Lah nek wis ana wong sing ngono ki moko fakir bareng wis gelem nikah, yughnihim mongko nyugihake him ing wong akeh iki mau sing gelem nikah sapa Allahu sapa Allah oleh nyugihno min fadlihi saking anugerah Allah. Jadi Allah juga berfirman dalam Quran, Allah memerintahkan, mensyariatkan kepada manusia untuk nikah. Lah, laki-laki iku diperintah nikah iki al ayama ing wadon-wadon, perempuan-perempuan sing single, artinya nggak punya pasangan. Jadi iki anjuran dari Allah. Nah, mulane ketika kita menikahi perempuan iku kita harus tahu perempuan iki sudah punya suami apa enggak. Nah, ketika nantinya kok perempuan iki masih single, nggak punya suami, nah iku silakan dinikahi. Nah, niku dawuhe Allah. Minkum wasolihina min ibadikum wa imaikum. Jadi menikah dengan Sesama orang merdeka ya silakan, dengan budak perempuan ya nggak masalah. Jadi memang zaman dulu memang proses nikah itu tidak hanya orang merdeka, perempuan merdeka tok, tapi juga budak perempuan juga boleh dinikah. Tapi nantinya ada ketentuan, catatan-catatan dalam kitab-kitab lain. Tapi sekarang, zaman sekarang memang budak itu sudah dihapuskan. Jadi sudah nggak ada budak. Nah, mungkin suatu saat nggak tahu, tapi zaman sekarang sudah tidak ada budak. Lah, pembantu niku bukan budak. Pembantu statusnya bukan budak. Nah, jadi intinya kita boleh menikahi, laki-laki boleh menikah, silakan nikah. Tapi Allah memerintahkan kita nikah ini dengan perempuan sing single. In yakunu fuqaroa. Nah, apabila kamu semua iki kok memang orang-orang yang fakir, kok gelem nikah, yughnihimullahu min fadlihi. Janjine Allah, maka Allah akan memberikan kekayaan kepada orang yang mau nikah, min fadli, dari keutamaan, dari fadalnya Allah. Jadi Allah yang memberikan kekayaan iku. Nah, al-ayah. Jadi Allah menganjurkan, mensyariatkan kita untuk nikah. Mulane para ulama mengatakan hukum asal nikah iki sunnah. Tapi nantinya bisa berubah, nah itu tergantung dari kita. Wa min ighnaihi lan iku tetap setengah sangking, wa min ighnaihi lan iku tetap setengah sangking nyugihane Allah. Jadi Allah memberikan kekayaan, memberikan ighna. Ta'ala hale maha luhur sapa Allah lahum maring wong akeh sing gelem nikah iki mau. Anna rajula sak temene, utawi sak temene wong lanang, qabla dukhulihi ing dalem sedurunge mlebune wong, fi qaidin nikahi oleh mlebu ing dalem ikatan nikah. Nah, lahu iku tetep keduwe rajul yadani utawi tangan loro. Warijlani lan sikil loro, wa ainani lan mripat loro, wa ghairuha lan sakliyane yadani, rijlani, ainani. Bayane minal jawarihi saking pira-pira anggota, bihaddatiha kelawan ijen-ijene jaware, faqot mongko bloko. Jadi termasuk termasuk bentuk cara Allah memberikan ighna, memberikan kekayaan kepada kita. Nah, itu kepada laki-laki yang mau nikah. Itu ternyata rojul laki-laki sebelum dia ada ikatan nikah, itu kan cuman punya dua tangan. Nah, ini menurut ulama lah ya. Menurut ulama, beliau terus memberikan penjelasan dari dawuh wa ankihu al ayama. Nah, ternyata ketika laki-laki sebelum melalui ikatan nikah, itu cuman punya yadani, dua tangan, warijlani dan dua kaki, wa ainani dan dua meripat, dua mata dan lain-lain dari anggota-anggota yang sepasang ki mau, telinga dan lain-lain. Nah, itu sebelum ada ikatan nikah. Jadi cuman punya anggota dua tangan, dua kaki, dua mata dan lain-lain. Iku sebelum nikah. Tetapi walakinna kullama dakhala lan tetapine semangsane mlebu sapa rajul fihi ing dalem nikah. Jawabe kullama sorot mongko dadi apa tilkal a'dha'u apa mengkono-mengkono pira-pira anggota, dadi iku khobare sorot tatadha'afu iku berlipat ganda apa a'dha faini kelawan rong tikelan. Oleh ngono mau bertikel-tikel biziyadati a'dha'i zaujatihi sebab tambahe pira-pira anggotane bojo wadone rajul ilaiha maring a'dha, ilaiha maring a'dha. Jadi sebelum dia nikah, laki-laki sebelum nikah itu cuman punya dua tangan, dua kaki, dua mata dan lain-lain anggota sing berpasang-pasangan. Tetapi walakinna kullama dakhala fihi, tetapi ketika seseorang laki-laki sudah masuk dalam nikah, sorot tilkal a'dha tatadha'afu difaini. Ternyata anggota-anggota sing di situ asale sebelum nikah cuma dua tangan, dua kaki, dua mata, setelah dia nikah ternyata menjadi dua kali lipat. Mergo apa? Karena biziyadati a'dha'i zaujatihi ilaiha. Karena bertambahnya anggota-anggota dari istri tadi loh. Jadi sebelum dia nikah, laki-laki kan cuman punya dua tangan, dua kaki, dua mata, dan lain-lain. Anggotanya cuman berpasang-pasangan iku. Cuman ketika dia sudah nikah, ternyata mendapat tambahan anggota-anggota dari istrinya. ألا ترى opo to ora ningali sapa sira أن العروسة ing sak temene manten wedok iku إذا قالت iku tetep ing dalem nalikane ngucap sapa arusah, ngucaping maring sapa للعريس maring manten lanang. Jadi apakah kamu tidak melihat bahwa pengantin perempuan ketika mengucapkan sesuatu kepada pengantin laki-laki, ngucape apa? لمن يداك. لمن iku tetep keduwe sapa to يداك utawi tangan loro sira. Jadi ketika nantinya kok sudah nikah, perempuan, pengantin perempuan ketika mengucapkan, nah, لمن يداك kepada nganten laki-laki. Jadi tangan, dua tanganmu iki untuk siapa? Jawabnya laki-laki, nganten laki-laki, قال mongko ngucap sopo عريس nganten laki-laki, لك iku tetep kedue, لك iku kedue sira. Jadi ketika nantinya kok pengantin perempuan bertanya kepada nganten laki-laki, "Loh, dua tanganmu ini untuk siapa?" Lah, jawab penganten laki-laki, "Ya untuk dirimu." Nah, mulane وإذا قالت lan ing dalem nalikane ngucap sapa arusah له maring عريس. Ketika nantinya kok pengantin perempuan mengucapkan pada nganten laki-laki, ngucape لمن أنفك, لمن iku tetep keduwe sapa to أنفك utawi irung sira. Jadi ketika nantinya kok pengantin perempuan mengucapkan, "Hidungmu ini untuk siapa?" قال jawab, mongko jawab sapa عريس لك maring sira. Jadi sing asale di situ sebelum laki-laki nikah iki cuman punya dua tangan, dua kaki, dan lain-lain. Ketika dia sudah nikah, ternyata dua tangan iki dan iku mendapat tambahan dari anggota-anggota istri. وإذا قالت lan ing dalem nalikane ngucap sapa arusah له maring عريس, ngucape أيضا hale maneh, لمن iku tetep keduwe sapa to عيناك utawi meripat loro sira. Nah, ketika nantinya perempuan, nganten perempuan kok mengucapkan kepada nganten laki-laki, "Meripat Anda, meripatmu ini untuk siapa? Dua meripat, dua mata Anda ini untuk siapa?" Lah, nek ketika perempuan mengucapkan demikian, قال mongko jawab sapa عريس لها maring arusa مجيبا hale wong kang jawabi ومؤنسا wong kang seneng. Nah, jadi nek ketika laki-laki kok ditanyai perempuan sing model ngoten niku, jawab dan مؤنسا dalam keadaan seneng, لك iku untuk dirimu وهكذا lan seterusnya. Jadi intinya ketika kita sebagai nganten laki-laki ditanya oleh istri misalkan besok, "Nah, anggota tanganmu ini untuk siapa? Hidungmu untuk siapa? Dua matamu ini untuk siapa?" Nah, kita sebagai laki-laki ya jawab saja, "Ini hanya untuk dirimu." Nah, itu jawab laki-laki untuk nganten perempuan. Jadi ada tambahan-tambahan. وقال lan dawuh sapa Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم dawuh يا معشر الشباب. يا معشر الشباب, he golongane pira-pira anak muda. من utawi sapane wong, ki dawuhe Kanjeng Nabi. من utawi sapane wong silaiman استطاع. Khobare من استطاع iku lamun kuwasa sapa من منكم saking sira kabeh. Lah, kuwasa apa? الباءة, الباءة ing biaya rabi, nikah. Jadi ketika seseorang kok sudah punya biaya untuk pernikahan, فليتزوج mongko becik rabi sapa من. Nah, jadi iki dawuhe sing dawuhe Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi pernah berkata, يا معشر الشباب, golongan-golongan para pemuda. من استطاع منكم الباءة. Ketika seseorang, barang siapa kok sudah punya biaya, mampu punya biaya untuk menikah, فليتزوج, maka menikahlah. Karena apa alasannya? فإنه krana satemene tazwij iku أغض iku luweh memejamkan apa tazwij للبصر maring. Peningal. Wa ashon lan luweh ngreksa apa tazwij lil farji maring farji. Al hadis. Jadi dawuh Kanjeng Nabi, kenapa Kanjeng Nabi menganjurkan seseorang yang sudah punya biaya menikah dianjurkan untuk menikah? Karena apa alasannya? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farji. Karena dengan menikah ikulah pandangan lebih bisa terpejamkan. Terus bisa menjaga farjinya. Jadi dengan adanya menikah ikulah seseorang sing sebelum menikah iku sering, iki umume yo, umume sering melihat perempuan cantik yang gak halal, tapi ketika dia sudah nikah melihat perempuan sing halal untuk dirinya iku malah lebih menjaga matanya daripada yang belum menikah. Nah, iki anjuran Nabi. Jadi menikah itu lebih menjaga matanya dan bisa menjaga farjinya. Iku mau al hadis. Wal ba'ah, yang dimaksud ba'ah iki maksudnya apa? Wal ba'atu taiba iku nafaqatu iku nafaqah al dhahiratu kang pertelo bangsa dhahir, wal batinah lan wal batinatu lan bangsa batin, kama kila kaya oleh den ucapake. Wa qolan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aidon hale maneh. Jadi Kanjeng Nabi juga berkata, tazawwaju, becik rabiya sapa sira kabeh. Lah, nek rabi menikah dengan siapa? Al waluda ing wong wedok kang duweni anak akeh. Al waduda kang akeh senenge. Jadi anjuran Nabi ketika laki-laki menikah, menikahlah dengan perempuan yang bisa memberikan keturunan. Ya, dan menikahlah dengan perempuan yang cinta kepada laki-laki mau, kepada suami ki mau. Jadi nek nikah iku anjuran dari Nabi, menikahlah dengan perempuan yang bisa memberikan keturunan. Tapi terkadang juga, amit sewu, terkadang laki-laki juga saking cinta matine dengan perempuan iku menikah tidak karena keturunan mungkin. Ya, terkadang juga ada. Nah, tapi umume nek jenenge orang menikah iku tujuane bisa mendapatkan keturunan. Tapi juga ada yang tidak demikian tujuannya nikah. Mungkin karena kekayaan atau dan lain-lain. Wes perempuannya tidak bisa memberikan keturunan nggak masalah. Kadang ada yang seperti itu. Tapi umumnya ketika kita menikah, yo tujuannya supaya nantinya mendapatkan keturunan. Dan menikahlah dengan perempuan sing memang benar-benar cinta dengan kita. Jadi nek ketika kita laki-laki kok menikah dengan perempuan sing nggak cinta, ya repot. Nah, wong nggak seneng kok dipaksa. Lah, mulane nikah iku memang harus ada proses cinta. Nah, iku pesanku di situ. Karena apa? Fa ini alasane. Fa ini krana sak temene ingsun iku mukatsir iku wong kang ngakeh-ngakehake bikum kelawan sira kabeh. Ngakeh-ngakehno al umama ing pira-pira umat kapan? Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Al hadisa. Au kama utawa perkara kola kang dawuh sapa Kanjeng Nabi wa ghairoha lan sakliyane pira-pira hadis minal ayati saing pira-pira ayat wal ahadis lan pira-pira hadis. Nah, jadi ngeten. Alasan kenapa Kanjeng Nabi ki menganjurkan laki-laki menikahi perempuan yang bisa memberikan keturunan banyak dan memang benar-benar lah perempuan ki cinta dengan laki-laki. Nah, karena fa ini mukatsir bikum al umam yaumal kiamah. Karena Kanjeng Nabi ku memang orang yang pengen banget umat iki nantinya banyak di hari kiamat. Jadi tujuannya Kanjeng Nabi, kenapa Kanjeng Nabi ki memerintahkan kita menikahi perempuan yang bisa memberikan keturunan banyak? Karena besok di hari kiamat ku Kanjeng Nabi ku sangat ingin umat Nabi Muhammad iku, umat Muhammad iku banyak sekali. Mulane tujuan dari nikah yang di situ menikahi perempuan yang punya anak banyak iku nantinya besok di hari kiamat ternyata umat Muhammadku banyak sekali. Jadi tujuan dari nikah itu memang terkadang beda-beda tiap orang. Tapi ingat, ketika sampean nikah tujuan utama iku semoga nantinya bisa punya keturunan dan nantinya anak yang keluar iki bisa jadi anak sing soleh ataupun soleha. Lah, dengan niat ikulah insya Allah jadi ibadah. Tapi juga terkadang ada seorang laki-laki yang niatnya nikah itu tidak karena itu. Nah, mungkin karena harta warisan atau dan lain-lain. Makanya niat nikah itu penting ya.